Ciklo. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang panjenengan tenggo-tenggo sapunika sampun rawuh wonten ing tengah-tengah kita. Semanten ugi Bapak Abdul Manan nggih sanget dingaipun ing dalu punika nenggo ngantos sekawan tahun sebelum corona nggih. Alhamdulillah saniki Romo Yai Anwar Zaid saged memenuhi undanganipun Bapak Abdul Manan sekeluarga. Monggo kita dherekaken sabda tama Mursita waro mauidhah hasanah fa insyaallah badhe dipungkasi kalian waosan doa dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Zaid al-fursa wal makan. Tafadhal ilaih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sadatul a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang dimuliakan, yang kita ta'zimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya, tim keamanan dari TNI, Polri, juga sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, keluarga besar Bapak Abdul Manan, sekalian Ibu Raihanah yang berbahagia, Neng Muti Nida bersama grup yang cantik-cantik, yang luar biasa performnya malam hari ini. Mudah-mudahan makin berkah. Bapak Ibu hadirin hadirat, karena ini masih di bulan Syawal, tentu sangat afdal kalau saya menghaturkan untayan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin, kullu amin wa antum bi khairin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf zahiran wa batinan, awalan wa akhiran, atas semua khilaf, semua salah. Mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita diampuni oleh Allah,
Mudah-mudahan semua amal ibadah yang telah kita lakukan, terutama di bulan Ramadan kemarin, diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang Idul Fitri, orang-orang yang kembali fitrah. Amin Allahumma amin. Para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, kenapa doanya diawali dengan taqabbalallahu minna wa minkum? Mudah-mudahan Allah menerima amal kami dan amal panjenengan semua. Kenging nopo dongane kok muga-muga amal ibadahe diterima Allah? Soale nuwun sewu, ngaku gak ngaku, wong kluthuk kudu gelem ngaku. Nek ngelakoni ibadah Ramadan mulai mbiyen sampai Ramadan terakhir wingi nggih ngoten-ngoten niku mawon. Mulai mbiyen tesih halit sampai sakniki sampun gerang-gerang. Ibadah Ramadane mboten wonten peningkatan. Ya wis mek ngono-ngono kuwi. Mulai dulu masih kanak-kanak sampai sekarang sudah kawak-kawak. Ibadah Ramadane nggih pancet-cet, pokok nek awan poso, nek bengi salat traweh, nek kober maca Quran. Wong kluthuk winginane Ramadan ibadahe lamek ngoten niku to nggih. Padha. Apalagi di akhir Ramadan harusnya lebih semangat ibadah. Akhir Ramadan mestine ibadahe kudu luweh mempeng, luweh getu dalam rangka gayuh Lailatul Qadar, dalam rangka lulus entuk piala Idul Fitri. Sebab hari-hari akhir Ramadan itu ibarat pertandingan sudah memasuki babak final. Nek pengen menang, nek pengen dadi juara, entuk piala, oleh hadiah, kudu semangat, kudu tenanan. Tapi kenyataane akhir Ramadan kulon jenengan ibadahe malah kendul. Nggih napa nggih? Mila kula sering matur ten pundi-pundi di akhir-akhir Ramadan terjadi pergeseran pusat kegiatan umat dari masjid geser ke pasar, geser ke toko, geser ke mall. Ngapunten ten daerah sekitar mriki nek akhir Ramadan rame pundi masjid kalih pasar, rame pundi masjid kalih mall, rame pundi masjid kalih toko. Itu kita. Mangkane mbuh piye rupane ibadah Ramadane wong kluthuk, muga-muga diterima Gusti Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Mangkane lebaran itu tradisi, siapapun boleh ikut. Riyaya bodho niku namung budaya, sapa wae entuk melu. Tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Nek riyaya sakarepmu, sapa wae oleh. Sampai saiki sampean pengen riyaya, monggo sakarepmu. Ora dilarang karo polisi, ora dilarang karo tim keamanan, ora dilarang karo satgas. Karepmu pengen riyaya sampai saiki, sampai soapan-apan, terserah. Tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Kalau lebaran itu hanya tradisi, siapapun boleh, monggo. Walaupun Ramadan babar bisa ora melu poso, riyaya karepmu. Ono kok ngono kuwi, Ramadan ra tau poso belas nek riyaya gegeri.
kuwi gambarane padha karo wong lanang nganggo sabuk ning ora katokan karepmu wonge ndongsong nang isor salon. Siapa yang berhak mendapatkan Idul Fitri, Bapak Ibu para jamaah? Hanya orang-orang yang lulus dalam menjalani proses Ramadan yang layak mendapatkan piala Idul Fitri. Lan jenengan kira-kira Ramadane wingi lulus napa mboten? Tergantung posone jenengan wingi poso ula napa poso uler. Ula karo uler niku padha posone tapi dadine ora padha. Ula senajan rampung poso ora ana perubahane. Bar poso jenenge tetep ula, modele tetep ula, bentuke tetep ula, kelakuane tetep ula. Mergo ula niku posone cuma mlungsungi, ape ganti kulit. Mergo awake mundak gede, mundak dawa persis wong kluthuk. Poso ki mak ape mlungsungi, riyaya ganti klambi anyar. Mulane poso ula niku nek mangan sahur gayane beda karo poso sing apik. Ula ki nek sahur mangane saake-ake ditokne sampai kuwareken nganti ra iso obah. Mangkane bar sahur ora salat subuh, mlungker wong ula. Nggih ulane no kene iki. Jadi puasanya bukan peningkatan iman dan takwa, tapi peningkatan berat badan. Enten loh ibu-ibu sakderenge Ramadan berat badannya 55 kg, Ramadan oleh telung dino bobote dadi 27 kg. Enten ki wonge teko nganggo kudung rupane ireng. Niku poso ula, posone namung mlungsungi. Bar poso jenenge tetep, ayo tolong ulo nyaut. Bar poso jenenge tetep, bentuke tetep, modele tetep, kelakuane tetep ulo. Beda karo posone uler. Sakderenge Ramadan niku ulan-ulan uler. Elek gilani, jijiki, jemberi, gigoni, gateli, pancen wereng uler niku ngerusak. Manggen ten pundi mawon uler niku lak ngerusak. Manggono godhong, godhonge bolong-bolong, rencem-rencem. Manggono tanduran, tandurane gering, iso-iso mati. Manggono buah-buahan, buahe bosok. Manggono untumu, lha untuku gak. Untumu kerowok. Niku uler. Mulane eneng wong kok penggaweane nggih rusuh nang gone desa tukang resek niku biasane dijuluki uler. Kluthuk mriki nggih wonten ulere. Manggene ten RT pinten? Neng begitu memasuki Ramadan dia berproses jadi kepompong. Kepompong niku bahasa Inggrisnya the ngentung. Entung niku poso, mulane entung niku ora mangan, ora ngombe, ora rabenan. Sampeyan tau weruh ana entung rabenan. Entung celutak. Dekne poso, ora mangan, ora ngombe, ora rabenan, uripe ming gela-gelo. Gek biyen sampeyan cilik lek dolanan entung gelo-gelo ambek diuneni entung dilor ndikidul, entung dilor ndikidul. Asline entung niku zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iki rane sing ngerti liyane aku. Ngarang-ngarang iki ana ilmune kok ngarang. Mangke lulus oleh ngentung medal. Pancet napa berubah? Jenenge dadi napa? Kupu. Tetep napa berubah? Rupane tetep napa berubah? Bentuke tetep napa berubah? Kelakuane tetep napa berubah? Berubah. Kalau sudah jadi kupu-kupu indah, semua orang suka.
simbol kebahagiaan. Kehadirannya sebagai harapan, bukan ancaman. Ning sayang kathah tiyang kluthuk sing bar ngentung saulan Ramadan metune ora dadi kupu malah dadi codot. Lho, codote guyu. Lek proses Ramadane berhasil dadi kupu munda apik, kita mendapatkan banyak sekali pelajaran yang berharga. Di antaranya satu, kita dilatih sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Poso Ramadan niku ngelatih kesabaran. Sampeyan wulan Ramadan dijak tukaran karo wong, dijak padu, dijak gegeran, ora entuk diladeni, ojo dijanai, kengken jawab inni shaimun, sepurane aku poso. Maknane dikengken sabar. Halo, kok nggak semangat sih? Luwe kaya apa, ngelak kaya apa. Rungokno, perut lapar nganti ngelempeng, nganti kelet, ada makanan punya sendiri, lezat, nikmat, halal, gak oleh dipangan se, kon ngempet se, kon sabar se, ngenteni maghrib. Jawab, ngenteni. Sing banter, ngenteni. Ngelak, haus, dahaga, gorokan koyok kobong. Ada minuman segar, nikmat, punya sendiri, halal, gak oleh diombe se, kon ngempet, kon sabar, ngenteni maghrib. Pengen ngonoan karo bojone, yuk berngonoan. Bojone dhewe halal, ora oleh berngonoan dhisik, kon ngempet, kon sabar, ngenteni traweh. Wong kluthuk modele rabetan, mosok lagi dung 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 dung. Ayo Pak, yang ngenteni bar traweh. Nek bar traweh kan waktune longgar tuh. Maksudnya kengken sab. Wong nek pengen sukses uripe harus dihadapi dengan kesabaran. Apalagi kita hidup di zaman yang penuh dengan persaingan. Nek mboten sabar, gagal uripmu. Bapak Ibu para jamaah, hidup di zaman seperti ini kalau nggak mampu bersaing, kukut. Rungokno, dadi opo ae kalau nggak mampu bersaing, selesai. Ngapunten, dadi pedagang nggak mampu bersaing, bangkrut. Tidak akan untung tapi malah buntung. Dadi pedagang nggak mampu bersaing, gak bakal bati, malah rugi. Modale wae orang balik, malah modal madul. Dadi petani gak mampu bersaing, gagal panen. Dadi pegawai, dadi pejabat gak mampu bersaing, gak bakal munggak pangkat, gak bakal tambah bayaran. Dadi kiai lo lek gak mampu bersaing, yo sapa ngomong rapayu, sembarangan lambe yo. Tapi nek diangen-angen ya bener omongannya. Lho enggak. Dipikir mulai tahun piro sampai sakniki isok bertahan nih anggite gak menghadapi persaingan sing ora karo-karuan. Lho, maksudnya ngeten. Kiai kudu mampu bersaing lawan artis. Ojo sampai kalah. Maksudnya ngene, nek artis duwe penggemar, kiai kudu duwe penggemar. Nek artis duwe fans, kiai kudu duwe fans. Penggemare kiai ojo sampai kalah karo penggemare artis. Artis duwe acara dangdutan, kiai duwe acara pengajian. Jamaah pengajian ojo sampai kalah karo jamaah dangdutan. Nek jamaah pengajian kok kalah rame karo jamaah dangdutan, berarti kiai ini gak mampu bersaing. Iki ngelumpuk sakmene akeh iki mergo pengen delok Mutik Nida apa mergo Anwar Zahid? Minggato kowe tak gasaki pisan.
baleni. Gue pengen ngrungokne ngajine Anwar Zahid apa pengen pengen delok Mutik Nida? Deh nyilih lambemu diluk samplone cagak listrik ngono. Lho ki lho, sepurane cah kluthuk. Kowe semangat ndi pengajian karo dangdutan? Ikhlas ndi urun duit nggo gawe pengajian karo nggo nanggap dangdutan? Ikhlas ndi ngetono duit nggo nyangoni kiai karo nggo nyawer penyanyi? Kurang ajar wong kene. Rapopo nek penyanyine model ngene-ngene iki sholawatan. Rapopo model ngene-ngene iki rapopo ngene-ngene iki. Lah nek sing setengah udo ngono kae. Kok tambah mbok bayari larang. Apa ngene iki ben mundak larang mbok kon setengah udo pisan. Aku bereng melu setengah udo. Edian kabeh iki. Ngapunten, uripe wong saiki iki penuh persaingan sangat tajam, persaingan sangat ketat. Kluthuk lho desa sing kluthuk tenan, cocok pokoknya karo jenenge desane, wonge ya kluthuk. Iki no kene persaingan wis ora karo-karoan kok. Tangga bangun omah, aku ya kudu iso bangun omah, nggih napa nggih? Lho ya ngaku. Tonggo tuku kendaraan, aku ya kudu tuku kendaraan. Tonggo duwe Alphard, aku kudu Alphard TK. Mulane akeh wong sing ora sabar ngadepi persaingan, moh kalah saing sugih, akhirnya ngingu gendruwo, ternak tuyul, nganakno dhuwit, ngutangi dom nyaure cagak listrik. Enten mboten ten mriki? Jenenge sapa wonge? Omahe sendi? Gak engko tak ampirane tak sadukane ngono. Nekek tanggane ngono ku jeneng. Mergo gak sabar dalam menghadapi persaingan. Wis ta rungokno. Dadi apa wae nek gak sabar orang ngarah berhasil. Gara-gara gak sabar apa wae dadi kacau. Ngapunten nggih. Jalan raya sering macet. Itu kenapa? Karena pengguna jalan pada nggak sabar. Kendaraan sing gede mentang-mentang gede, kendaraan sing cilik-cilik gak gelem ngrumangsani cilike. Sing gede mentang-mentang gede, akhirnya menangan ngebeki jalan kokok totot, sing cilik disempari kabeh totot kokok. Kendaraan sing cilik irang rumangsani cilike, nyalip nyelempit, tambah padet, tambah rapet, tambah macet, mergo ora sabar. Antrian sembako, kayak tukang antri sembako wong ngono kae. Kene opo kok kacau? Mergo sing ngantri ora sabar. Sing kok ngarep wis bar oleh, moh ngaleh, mergo pengen oleh neh. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Sing ngguri jongkrok non desek pengen tekan ngarep ngono lho. Wis apa wae kapan rasa bar kacau. Ibu bapak ngapunten ben gak suwe-suwe. Menung ora melok urun rasa cerewet. Karing ngrungokno kok. Menungso dadi mulya kuwi mergo sabar. Ayo dibandingne karo makhluk liyane. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat, diparingi akal tapi gak diparingi nafsu. Allah menciptakan makhluk namanya binatang, diberi nafsu tapi gak diberi akal. Allah menciptakan makhluk namanya manusia, diberi dua-duanya, ya diberi akal ya diberi nafsu. Malaikat namung diparingi akal, boten diparingi nafsu. Pantes nek malaikat niku apik, ora tau elek. Pantes nek malaikat bener terus, ora tau salah. Mergo malaikat ra duwe nafsu, malaikat ora tau pengen. Mbok ketok panganan senikmat apapun, selezat apapun, orang ngiler ora kemecer.
malaikat yang ketok wong ayu-ayu model kaya ngene iki blas ora krenyeng-krenyeng. Nek ketok cah ayu-ayu kok krenyeng-krenyeng, iki malaikat sarungan. Sapa ngomong padha mbek kiyaine mong? Kowe iki hati-hati to nek ngomong iki. Malaikat lho, roh bokong gawedi sewemok belas ora krenyeng-krenyeng, ora kemecer biasa, paling ya batin malaikate. Apa cah dan tutuk sakmono ambane. Ngene iki lak ngene-ngene iki nek roh bokong gede terus mikir walike bokong. Mulane sampai ana badekan, apa bedane boto karo bokong? Nek boto diwalik pancet boto. Ya wes ngono ae kok. Mangkane malaikat ra tau salah, malaikat ra tau nakal, soale ra duwe nafsu. Weh tau tumon malaikat Jibril mendem. Oh tahu ambek kowe ndongsong nang isor wit gedang kae. Malaikat niku mboten gadah nafsu, mulane ra tau elek. Neneng malaikat Israfil kok ndogros nang warunge rondo. Mek apa? Malaikat ra tau salah. Ngapunten, malaikat Jibril ra ngarah korupsi. Misalnya dikai ayat karo Gusti Allah, Jibril ayat iki sampai nang nggone Nabi, siap. Begitu didelok ayatnya kok apik, Allah rata kayak nopek dewi reneng. Sing korupsi ki malaikat-malaikat seragaman kuwi yang melinti ngono, jatahe rakyat diuntali ngono kae. Sing kepok jane yo pengen tapi ora ngerti carane, ambek ra eneng kesempatane. Malaikat Israel ra ngarah salah njabut nyawa. Nek pancen sing jatahe dijabuti nyawane sampean, ra ngarah Israel njabut nyawane Anwar Zahid. Tetep nyawamu sing dijabut. Ora tau salah itu. Malaikat Mikael ra ngira kliru bagi rizki. Lek pancen rizki wi jatahe Anwar Zahid, ra ngarah kliru nggone mutik nida. Niki panitiane tak eling ben ora keliru. Rugi tuh aku nek keliru kok. Yo gede nggonku kok. Nggonmu mek piro? Panitia kayak bocoran aku piro iki, cah iki piro ngene. Engke. Tengeri malah tengeri panitia tengeri. Tengeri. Iki anak buah lho seragame wis lunas apa urung? Kok alhamdulillah lu ketemu ten Semarang nih kok isek ngono, saiki kok mundak ngene. Biyen prosokur untuk rembes ngono cah iki. Mundak laris terus malah mundak kinclong. Rasa GR. Anting-antingnya sak ban prauto. Loh ini khasnya dia. Makasih. Tenang neng muti tambah viral, zaman wis viral ngene iki tambah viral. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane malaikat selalu apik, selalu bener, mboten ngira keliru, mboten ngira elek, soale malaikat gak duwe nafsu. Pun kayak apa kayak umek ya. Ora ketok manggon wuwungan omah kono lho. Yo ngene iki gara-gara ora sabar ngono kuwi dadine. Pengen roh mutik nidan apa pengen roh Anwar Zahid? Kita antemi pisan wae kok. Mangkel aku ngene. Aku mau kalah saingan mbek cah kuwi. Serang ngurusi cangkemmu. Terus kewan. Kewan.
kewan ya kaya wedhus, jaran, kebo ngelumpukno kene. Kuwi mek dikeki nafsu tapi ra dikeki akal. Mulane aja kaget dalam dunia perkewanan gak ono aturan, gak ono undang-undang. Sak jeplake ora kena aturan, ora kena undang-undang. Mergo kewan mek duwe nafsu ora duwe akal, mula kewan iki ora duwe isin. Mbok kiai dilok-lokno ngono wis biasa. Ora duwe isin. Ya, jaran. Kowe mbok keliling desa Keluthuk ora katokan. Ya ora isin kok koteng-koteng kontal kantul. Ora isin wong jaran. Mergo ra duwe akal, duwene mek nafsu ya. Wedhus nek nafsune tepak memuncak, wedhus lanang ketok wedhus wedok kok dodoan. Adik wedhus wedok bokonge diubahno ter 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 ter. Wes ora mikir akeh wong, ra peduli melawayu langsung celingkrik bluk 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 bluk. Ra mikir. Mergo wedhus ra duwe akal. Bu. Ya Allah ra dirungokno. Wedhus iku uripe mok nuruti nafsu. Nah, ngapunten mergo kewan ra duwe akal, mulane kewan itu nggak tahu nilai. Dia nggak akan bisa membedakan mana baik, mana buruk, mana mahal, mana murah. Benjarno wong era masih yo. Karena binatang nggak punya akal, dia nggak tahu nilai, gak iso bedakno endi sing bener, endi sing salah, endi sing apik, endi sing elek, endi sing larang, endi sing murah. Ra iso bedakno. Meneng-meneng wae kaya. Iya saiki larang iya. Apa cah iya larang. Sampai kendangnya digambari fotone kabeh. Lah fotone kok ngenes kaya wong kurang bayaran. Halo. Halo. Manusia yang tidak tahu nilai maka derajatnya sama dengan binatang. Ngapunten wong Keluthuk ya, wong Tambak Boyo. Andaikan panjenengan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah panjenengan akan berharap setahun penuh itu Ramadan tok. Wis ndak usah bulan-bulan yang lain, gak usah selo, gak usah besar, gak usah sapar, gak usah mulut, batu mulut, Jumatil Awal, Jumatil Akhir, Rejab Ruah, gak usah. Semua Ramadan umpama jenengan tahu nilai Ramadan, fadilah Ramadan, ganjarane Ramadan sing luar biasa. Tapi mergo wong Keluthuk nggak tahu nilainya Ramadan. Lek Ramadan ape rampung, Ramadan ape bar tambah seneng. Alhamdulillah poso karek kurang rong dino. Enten mboten sing ngoten niku? Enten, iki wonge nganggo kudung rupane putih. Kacamataan. Manggone nguriku. Oh, dicopot. Halo. Halo. Masya Allah Bapak Ibu. Umpama kula jenengan iki kok ngertos nilaine Ramadan ngoten, kepingin setahun utuh niku Ramadan sedaya. Mula wong sing atine bersih, Ramadan berlalu dia bersedih, meneteskan air mata. Kenapa? Bulan yang begitu mulia, tamu yang begitu agung dengan membawa nilai pahala dan fadilah yang luar biasa sudah pergi. Belum tentu tahun depan bisa ketemu Ramadan lagi. Siapa yang bisa menjamin kalau tahun depan masih bisa berjumpa dengan Ramadan lagi? Jenengan tasik sakit kok ngelakoni sholat sunnah tapi nilai ini mboten kados nek dilakoni wingi tenulan Ramadan. Nggih napa nggih? Kita masih bisa baca Al-Quran tapi fadilah dan pahalanya nggak sebesar seperti yang kita baca Al-Quran di bulan Ramadan kemarin.
Wes muga-muga kuwabeh sing rawuh ten mriki niki dipertemukan kembali dengan Ramadan berikutnya. Tak baleni. Wong nek gak weruh nilai niku uripe mesti gagal. Kenapa? Karena dia mesti salah pilih. Gak tahu nilai. Tak kayak contoh. Tangan jenengan yang kanan pegang berlian. Samene gedene. Umpama iki berlian nilainya 10 miliar. Terus tangan kiri sampean pegang rumput, bahasa Inggrisnya the suket, sak tekem nilainya 1.000 rupiah. Tak baleni tangane sampean sing tengen nyekeli berlian regane 10 miliar, nilainya 10 miliar, tangan kiwane sampean nyekeli suket sak tekem nilainya mau 1.000 rupiah. Terus karo tokno nanggone wedhus. Ayo kira-kira wedhuse milih pundi, berlian napa suket? Sing banter kira-kira wedhuse milih suket napa milih berlian? Berlian napa suket? Dasar wedhus. Karena wedhus nggak tahu nilai. Sing dipikir wedhus niku cuma nafsune weteng. Padahal umpama wedhus kuwi mang gelem berpikir sedikit, dene milih berlian kuwi nilaine 10 miliar, ditukokno suket iso oleh suket 20 kabupaten. Tapi mergo wedhus gak ngerti nilai, dekne malah milih suket. Uripe wedhus mek nuruti nafsune weteng. Mulane nek enek wong kluthuk urip kok mek nuruti nafsune weteng, berarti wong kluthuk kuwi padha karo para wedhus-wedhus sedaya ingkang kula hormati. Malah mohon maaf Bapak Ibu, orang yang hidupnya hanya nuruti nafsu perut, maka harganya lebih murah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Urung cetha iki wong kluthuk urung cetha, tak baleni. Orang yang hidupnya hanya nuruti nafsu perut, harganya lebih murah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Apa itu? Saiki nek menungso ya diparingi akal, ya diparingi nafsu. Manusia itu punya akal juga punya nafsu, dimana akal dan nafsu manusia itu setiap saat bertempur dengan dahsyat. Apa? Ya dahsyat yang ngono kuwi Bu, mosok bertempur dengan dahsyat. Bencong itu bertempur dengan dahsyat. Lah kok akale mampu mengendalikan nafsunya, akal isok nyetir nafsune, maka manusia seperti itu lebih hebat daripada malaikat. Malaikat api wajar wong ra duwe nafsu. Malaikat bener lumrah orang duwe nafsu. Lah nek wong kluthuk dikei nafsu sing setiap saat selalu mengajak kejelekan. Kok wong kluthuk bisa mengendalikan nafsunya, bisa nyetir dan menguasai nafsunya, maka orang kluthuk lebih hebat daripada malaikat. Orang kluthuk lebih mulia daripada malaikat. Rasa bendel ndasem mesti maksud wong kluthuk dudu kene iki. Sing saya kono-kono. Tapi sebaliknya, nek enek wong kluthuk kok akale kalah ambek nafsune. Halo, nafsu yang mengendalikan akalnya, maaf, orang kluthuk seperti itu lebih bejat daripada binatang. Intine kula sampean dididik dikongkon
bar. Nomor kalih dilatih ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu sederek para jamaah, puasa juga mendidik keikhlasan. Mulane poso niku disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia, ibadah yang tidak ada yang tahu kecuali panjenengan piyambak kalih Gusti Allah. Liyane poso ibadah napa mawon niku saged ditingali. Ketok akeh sing eruh. Jenengan salat kathah sing ngertos. Saged ditingali pancen amal ketok. Jenengan sedekah akeh sing ngerti, saged ditingali wong amal ketok. Apa maneh digawe acara seremonial, akeh sing ndelok. Jenengan umroh, jenengan tindak haji, wong sak kluthuk ngetutno kabeh, akeh sing ngerti amal ketok. Tapi lek jenengan poso ra ono sing ngerti lek gak jenengan piyambak karo Gusti Allah. Halo. Mulane nggih. Hoi. Sampeyan ibadah apa ora iso pura-pura kecuali poso. Pura-pura niku cara kene napa? Apa? Hawat-hawat. Kok elek men bosomu. Apa cara kene? Hawat-hawat nggih. Hawat-hawat. Kok elek men hawat-hawat. Lek cara kulonan epok-epok. Lek cara wetanan embo-embo. Pura-pura. Jenegara ya berpura-pura to. Ya wes aku tangge basa kluthuk. Sampean hawat-hawat. Basa apa ya hawat-hawat? Wis ora apa-apa. Sampean hawat-hawat salat mesti konangan. Salat to hawat-hawat lho piye? Ayo lemu takbiratul ihram piye? Ngangkat tangan mbok jotos-jotosan ngene. Terus rukukmu mbok ganti kayang ngene. Salat to hawat-hawat mesti konangan. Ra iso salat hawat-hawat. Sampean sedekah kok hawat-hawat. Sing ape mbok tokno apa? Godhonge ora wari bang. Mesti konangan. Terus sing nrimo sapa? Ra iso sedekah hawat-hawat ra iso. Haji hawat-hawat tambah ra iso. Lungamu ape nondi kowe? Wong kaji kudu lunga nang Mekah. Terus ape lunga nondi? Nondasin. Wis tutup. Kok apal jere? Langganan no. Buka YouTube Anza Channel KH Anwar Zahid. Wih, pas ceramah di lokalisasi termasuk nondasin. Wes rungokno. Haji kok awet-awet lho. Konangan ra ngarah iso. Jenengan maca Quran awet-awet. Konangan maca Quran kok awet-awet. Pura-pura baca Quran mesti konangan. Misalnya lo ya, gayamu koyok maca Quran padahal sing mbok waca dudu Quran. Gayane Arab padahal dudu Arab. Lagune koyok maca Quran. Kuntul ya tandur di gura mabur. Lho wong kluthuk wis ngerti to nek kuwi awat-awat. Kuwi dudu Quran wong kuwi ana kuntul iya tandur digurak mabur tapi diwaca kaya Quran. Kuntul ya tandur digurak mabur. Konangan kok saiki do kemalan bahasa Arab kok model. Ana nganten anyar bengi-bengi ra metu-metu kok kamar. Ngono kuwi di bahasa Arab no mbek cah-cah. Lamma ta'turun. Ra medun-medun. Mbah apa? Ana wong kluthuk nang Mekah ana, nang Arab. Ketok plakat papan iki lho, tulisannya ki Arab. Alif, terus ya, terus sin, terus kaf, terus ro, terus ya, terus mem. Ini karo wong kluthuk ya diwaca alif yasin karim. Padahal sing bener es krim. Leh, sampean dawet ibadah apa mesti konangan no.
Tapi lek sampean dawat poso aman. Poso iso pura-pura iso dawat. Tak ulangi ya, saya gini iki kulino. Sampean metu teko omah, terus lambene diusapi, dilapi sampai garing. Nek perlu kei upil sate-sate. Ben rontok-rontok garing piye. Terus metu ke omah melakumu sing lemes, genteang sepoyongan. Angger nang ngarepe wong nang itu terus kok lemes to Mas? Poso. Ngandel wonge. Mulane ibadah apa wae iso dinilai wong, iso dibiji ibadahnya apik pora, ibadahnya bener pora, ibadahnya berkualitas pora, bermutu pora, iso dinilai kecuali puasa. Sholat lo iso dinilai, iki sholatnya apik apa ora, sholatnya bener apa ora, khusyuk apa ora, iso dinilai dari mana? Dari gerakan-gerakannya, dari bacaan-bacaannya. Wah, masih iki salate khusyuk apik kok ngerti nek ngelafatno niat usolli usolli fardol weh lek gerakan elek takbiratul ihram sampai melungker-melungkerno Allahu akbar khusyuk masih iki salat bacaane fasih kabir walhamdulillah kabir subhanallah ini jahwat walat khusyuk saking fase rukuk tok 2 jam setengah sujud sekali nyosop batuke mentol 3 nyosop pindho mentol 6 jadi bersujud ora rupa-rupa rayu. Lah nek masih sing kaya ora bener blas salat model apa ora khusuk blas kok ngerti cawepet ate sing diwaca apa ya ora cetha salat itu mau entul-entul jeli-jeli duli-gulik endut-endut kok cerekal tangi yo ngono neh entul-entul jeli-jeli duli-gulik endut-endut tangi cerekal yo ngono kuwi neh entul-entul jeli-jeli duli-gulik endut-endut nek salam yo gobek-gobek ngono iso dinilai kok tau tes sikilmu kok kepeda apane awas bubulen sikilmu kok halo sedekah iso dinilai wah ibu iki wong sosial ahli sedekah dari mana ya dari seringnya mengadakan kegiatan sosial sering nyantuni anak-anak yatim iso dinilai wah Pak Abdul Manan ki wonge loman nek ngundang kiai ki nek nyangoni akeh loman tenan tambah-tambahi bener Masya Allah kelasnya mutik nidai lek ngekei Masya Allah ampun tak gasak bisa no kalah sorry oke ini kalah karo model ngono jo sampai ya mau lo jo sampai kalah kok halo iso dinilai wong ngaji lo iso dinilai aku iso nilai wong seniki sing niate ngaji tenanan karo sing sekedar pengen ketemu karo Anwar Zahid nek gue pengen roh mutik nidatok to we lek pancen niate pengen ngaji dari tadi mendengarkan dengan seksama keterangannya dicerna dipahami dan niat diamalkan ngono tapi ono sing ket mangi metenteng nek masih aku oleh metenteng tok tapi ramudeng ya karena dia itu nggak dengerin kata-kata aku tapi dia membayangkan lah nek bayangno kira bener ndah nih aku dadi bojone wong kuwi meneng ki wonge nganggo kudung rupane kuning ket mang nek masih aku nganti matane kaya pecoplok rasa bayangno sing aneh-aneh bapak ngono tok karo ngene nek bayangno kok ora padha ya rupane karo kek biyen kae kek biyen tau ngajino kene kok ireng jemburis ngono nah terus no lek ndek pikiran ngono kuwi wae njeplok kok kuwi lek wonge sing ngrasani aku ngono kuwi lho wonge sampe ngene kok ngerti nek tak omongno ngono
Wonge nganggo kudung coklat pokoknya. Hoi. Bu, haji niku lho iso dinilai ki hajine mabrur tamardut, hajine keterima apa ora iso dinilai dari mana? Dari perubahan sikap dan perilaku. Nek mau ndak apik berarti keterima, lek gak mau ndak apik ra keterima. Tandane haji keterima niku rak ngono, ada perubahan perilaku yang sangat signifikan menuju ke arah yang lebih baik. Mbiyen saurunge haji lho mau kurang dawa pol saking medite sugih apa-apa duwe tapi ora ana sing kecer nang tanggane balas apa-apa tanggane aja sampai ngrasakno entute lho diadai botol aja sampai tanggane mambu wong teleke wis metu digoreng neh saking medite bar haji tambah nemen lo maneh. Oh biyen sadenenge haji niku medhite pol. Nek slametan ya Allah, berkate cilik gepeng adae terancangan, segone mek 20-an, dikei adu mie kreting sak jumput, lawoe ndok puyuh disigar dadi papat. Wong nduwi lho sing medhit. Bar haji langsung loman, nek slametan geden-gedenan, adae berkati drum. Dadi wong bar kondangan mulai nggawa berkat gelundung-gelundung lho. Mabrur haji ini. Biyen saurunge haji ini sombonge, masya angkuh sombong endel. Sugih saktik ngono petuk tanggane ditakoki lho ora jawab, ra semaur. Gak gelem jawab takoni saking pundi Mbak, melengos sampai gak level. Centit ngono. Terus nek lembean tangane didawak-dawak nomor kok pamer gelang krimping kayak penyanyi anyaran. Iki ora anyaran iki kawaan nih. Kamu ketik to nggone YouTube channel iki. Tak sponsorno. Tapi yo saya murah. Aja keblondrok lho ya wong kene. Keblondrok sih. Larang-larang yang ngundang liyane ae wong trimo ngono ae. Sapa ra iso trimo dangdung ngono. Monggo. Halo. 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 Iso dinilai kok. Ana ibu-ibu biyen saurunge haji wani ambek bojone. Nek dituturi yang bantah, ngamukan, nyelatunan, bar haji terus sabar, nrimo, manut, ikhlas. Ngapunten nggih. Enten mboten wong wedok sing wani ambek bojone? Ten kluthuk mriki enten mboten wong wedok sing wani ambek bojone? Saya kene jawab roto. Bu sepuntene Bu, tak elingno. Wong lanang rasah diwaneni Bu. Wong lanang ora usah mbok waneni, wis kalah. Apa maneh mbok waneni, kemurusen cepet matek bojone. Kula niki pun sering matur ten pundi-pundi tak baleni ngelingno, mumpung iki sing akeh wong wedok-wedok. Wong lanang model piye wae, dadi apa wae, ra ngarah menang ambek bojone. Kula niki gadah kanca, Pak pinter. Titelnya S2 Timur Tengah, MA. Mburi jenenge ana gelar MA, iku S2 Timur Tengah. Ngono ku nomah diseneni bojone iso medun kaya cah MI yo. MA iso dadi MI. Enten
rektor universitas ternama, gelare wis profesor doktor, ini terkenal killer. Kapan dekne teko nggone kampus, mahasiswa tahan napas kabeh saking wedine kawereng. Ngono ku pas riyaya Bu, pembantune mulai yang omahe gak ono pembantu. Nah kancane silaturahim, anak buah iki silaturahim, digawekno teh ambek bojone. Mari ngono wis dadi ki lho tae nanti suguhno. Ndek kan ra kulino to Bu, nyekeli lengser lho Bu, ngejer kocek akhire tae kutah kabeh. Seneni ambek bojone. Mulane sing ati-ati ngene iki gawene angel dikutah-kutahno. Ra pantes disuguhno kaya wong kemproh kaya wong songkroh. Lho profesor ya seneni bojone kaya ora tamat SD ngono. Lho kiai yang ngono, kiai niku gayane kaya alim, pinter, pengalaman, wawasane luas, lek ngaji keterangane penak, lek nerangno jlentreh gampang dipahami, ceramahnya menggelegar, cetar membahana, mampu menghipnotis ribuan jamaah. Lek nonjobo nomah digetak bojone iso ilang kiyaine karek gobloke belas ra iso dalil. Kowe aja ngomong pengalaman kowe tak gasak pisan kok. Mulane kula niku pengen ngertos nek enten kiai kok iso dalili bojone dhewe. Menawa sampean ngertos ya, aku kei informasi. Ana kiai kok iso ngulangi ngaji bojone dhewe, iso dalili bojone dhewe, kula dikabari. Make aku ape sinau kok ngene kiai kuwi. Piye carane ngono? Carane piye? Yo tak Sherlock yo. Anggite sampean wong wedok wis dinikah kiai terus dadi apik. Anggite sampean nak ngono. Iki wis dadi bunyai, wis dinikah kiai terus nek ngomong basa gelamit. Napa panjenengan badhe ngersakaken dahar sak menika? Iki lho wis ngalami iki. Kadung kumat yang ngalang-alangi ngene-ngene iki. Ya ngono ku wong lanang njaluk menangi dhewe, nek aku usul ra tau digawe, pendapatku ra tau digawe, tapi nek pendapate kono kudu digawe terus. Wong rumah tangga ku ya ora ngono, mesti apa-apa ku ya rundingan musyawarah. Pene lanang njaluk menangan. Ya Allah. Meneng kowe. Mulane wong lanang kudu jujur ya, dalam banyak hal. Wong lanang kalah ambek wong wedok. Tenan. Pemane urusan anak. Wong lanang penanam saham tok. Kok apa kuwi? Kabeh lah wong wedok. Mulai hamil sapa? Wong wedok. Meteng lho ora ngerti hamil kae. Wong wedok 9 wulan lebih mendeh mundak suwe, mundak gede, mundak abot. Nek wis gede ngono kae ya Allah rekoso. Gawe mlumah hampek, gawe mereng sesek, gawe mengkurep remek. Mlaku ra iso jejeg 9 wulan lebih. Kowe njajal kowe latihan meteng-metengan kowe. Ayo lho nyilih kendange mutik lek siji. Ayo talekne wetengmu. Terus ono dina ndi aja coplok, apa-apa aja coplok. Kaya wong meteng iki ora kena diselehno to. Dapak kena diselehno. Iki umbah-umbah masak selehno sik, ku nek bar centelno neh. Ora kena. Kowe sampai kuat kowe. Ayo njajal, iki lho kendang iki lho sitok. Talekno wetengmu ya apa-apa aja coplok, apa ae aja coplok nek kuat ya. Wong wedok kuat. Masyaallah, nglahirno. Ya Allah. 1000 lorong ngelumpuk dadi siji. Rasane kaya kulit dikelontok teko daging warasan. Keringat, air mata, darah campur jadi satu. Perih tiada terkira. Ngeden gak karu-karuan. Yo aku yo orang tahu mana yoan. Yo, tapi kan roh ukurane, Bro. Ra lara piye pikirne. Mlebune 3 gram metune dadi 4 kilo ngono kuwi. Ra lara piye njajal. Iki engko bengi eneng sing naker ketok. Allah, tapi nyatane wong wedok bolak-balik ya wani ae kok.
Lah kowe sunat mek koyo ngono rasane rawani baleni neh kok. Coba saiki. Engko nek wis duwe anak, rungokno to, rungokno. Mangkane ganjarane gede, duwe anak. Apa ae masalah anak wong wedok, wong lanang ya apa? Jajal, punya anak rewel, nangis, ibu yang mengeneng-enengkan. Alah sakarepku sing penting kowe paham gak wis? Siapa yang bisa mengeneng-enengkan anak? Ibu. Tidur ibu yang mengeloni. Ayo. Anak haus, ibu pula yang mengemii. Mementili ya kuwi, cocok. Iki usulane Muti. Mementili. Bapak ra iso soalé ra metu. Mbok desel lile ra metu. Ayo jajal engko nanti sedot nganggo desel. Ra ngarah metu nggonmu. Mbok kop ya mek mentol abang ngono tok mek. Ra metu. Anak lapar, ibu pula yang mendulang. Mau apa? Nyuap aku ra seneng kata-kata suap. Indonesia hancur gara-gara kaken suap. Mendulang. Jajal. Gua anak apa maneh anak loro ngono kae. Ya Allah. Ibu gendong mulai bar subuh sampai tengah wengi yo kuat. Yo ora kesel. Ya Allah nang telaten sabar anak digendong ambek diipuk-ipuk bokonge cup sayang anak mama sakit anak mama sakit masuk telaten anak ganteng padahal anak ireng korengen ngono ya anak ganteng wong wedok telaten. Ayo jajal wong lanang anake awake panas adek rewel gendong 10 menit sempal pundake anak nangis ra meneng-meneng meneng to ra meneng tak banting pisan wong lanang welek prinsipe jahat anak mati gawe neh ngono mulane aku kawit mbiyen ra tau tertarik mbek wong lanang ngono gregetno kok wong wedok wis talah urusan nopo dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luweh urip nek dicekel wong wedok lho dicekel wong lanang mati ngono cekel wong wedok iso urip kok mbuh ngono mulane wong wedok nek ngomong guwanya Allah ngono kok mati kene tak cekel wis delok engko lak urip ngono le PKK sing nyekel wong lanang ta wong wedok posyandu wong lanang apa wong wedok apa dicekel wong wedok urip ayo kon nyekel cah ngene-ngene iki kobong posyandune pandane kok mulane wong wedok terbukti mampu menghidupkan barang yang mati kompor contohnya apa kompor mati sapa sing uripno kene iki kakan cangkem wong kene mulane ukuran apik eleke keluarga sapa wong wedok titeni omonganku kapan wong wedoke apik sak keluarga apik kabeh tapi nek wong wedoke nakal keluarga rusak lho guyu kandhane kok desa yang ngono desa yapan wong wedoke apik-apik mesti makmur barokah kaya desa Kluthuk kene nyatane wonge sregep-sregep ngaji bek sampai ra kamot-kamot sesek-sesekan sakno sing bokonge gede sampai dilempit-lempit mergo wong wedoke apik-apik sregep-sregep ngaji wong kene nggih napa nggih pret ya mergo sing ceramah ki nggo sepono mulane ya sesek-sesekan ya budal ae njajal nyoliane leh separo ra eneng iki ya penuh soalnya sing ceramah nggo sepono ya ora perkara mutik nidah iki amek pelengkap ngono ae halo ojo kok terima desa to negara lho ya gantian to engko bar iki
wong iki diterusno larang kuwi. Sing ngongkon ya sapa ket bar magrib. Pirang lagu wis ancah kuwi. Aku kesuwen ya ora perkara leren karaoke sik ya ora. Mbok pikir leren karaoke ngono, leren main biliar ngono ora. Bar ngaji. Mbok anggap terus leren biliar dhisik ngono. Wis aku tak pikir ya wis ana mutik njarno wis, njarno sak katoke tangane peritil lah ya wis. Insyaallah. Tok endi ki mang lali aku. Kowe ora bingung Bu, mikir mutik ora bingung. Kowe camek kaya ngono modele iki. Kendang limo nyo kaya ora kuwalan tangane dikit. Aku mikir bojone terus piye ngono modele. Nah tangane neritis model kaya ngono mesti. Iki mesti tukang operasi celana, tukang operasi tambah pinter wong kendang limo. Masya Allah. Wong sing wong lanang yo kendang loro ki wetengen nulis bingung ra karuan. Iki limo ya iso. Ngene wek tingit apa sikile mek njejek bareng ngene ya iso sak. Lho. Muga-muga bojone sabar. Wes meneng. Aja kok terima desa. Negara iki lho negara. Apik eleke sing nentokno wong wedok. Apan wong wedoke apik-apik negara kuat, makmur, sejahtera. Lek wong wedoke nakal-nakal rusak negara. Mulane Kanjeng Nabi lek dawuh an-nisa aimadul bilad. Wong wedoke tiang negara, menentukan. Wong lanang kan mek tiang jaler. Lengkap. Nah wes saiki wes intine ngene. Nek ibadah liyane iku iso dinilai kok. Wah iku hajine ora ketrima iki, mardut. Alah ora trima mardut iki hajine begedut. Mergo mundhak elek. Iso dinilai. Tapi nek poso mboten saged. Piye sampean lek nilai poso? Piye? Wah iku mbak iku lho ahli poso. Kok ngerti? Awake kuru. Ya nek kurune mergo poso, lek nek kurune mergo cacingan. Wong kuwi kurang gizi. Wah ibu iki ahli poso, kok roh ya mlakune mereng-mereng. Iki pancene wonge tengkeng. Ora kena dinilai. Mulane jare Gusti Allah, as-saumu li wa ana ajibi. Poso iki wekku sing ngerti aku, sing biji aku, ukurane sing ngerti aku, sing bales ya. Aku dari sini muncul yang namanya keikhlasan. Mulane kula jenengan wis nglakoni ibadah apa wae, ayo belajar sing Loh kurang semangat, belajar sing ikhlas. Saya sering menggambarkan ikhlas itu seperti akar. Wong gluduk ngertos akar mboten? Apa? Oyot jere cah iki. Ya wis oyot. Akar itu simbol keikhlasan. Coba dipikir ya. Akar itu bekerja keras mencari air. Dia sampai menembus tanah, macam-macam tanah. Ono sing jemek, ono sing ngatos, ono sing keras, bahkan kaget ya wes melongo ae kok. Ada tanah itu yang membatu, tapi akar nggak peduli, dia tembus untuk apa? Mencari air. Demi siapa akar mencari air? Apa demi dirinya sendiri? Enggak, demi sebatang pohon. Agar pohon itu bisa bermodot. Modot bahasa Indonesia ini apa? Tumbuh itu modot kok. Dawa iya karepe. Sapa sing ngerti bahasa Indonesia ini modot? Lah iya ora iso kok. Supaya pohon itu bisa bermodot. Iki jasane oyot sing gelek banyu ora kanggo awake dhewe, demi pohon supaya bisa modot besar tinggi, daunnya rimbun, berbunga, merekah indah, akhirnya berbuah lebat, rasanya manis. Banyak orang yang memujanya, dilem wong akeh, wite gede banget, wite kuat banget, wae gembel, kabeh wong ngelem,
oyot gak tahu disebut, akar nggak pernah disebut jasanya, padahal pohon itu bisa tumbuh, bisa berbuah karena jasanya akar. Tapi akar sama sekali nggak pengen bermetungul, dia tetap sembunyi di dalam tanah, nggak disebut, nggak apa-apa, karena akar sadar kalau dia metungul maka pohon itu akan doyong miring, apalagi metungule kakean, ambruk itu pohon. Deh, kok ora paham ya dijak ngomong ini? Itu nilai keikhlasan. Keluarga, organisasi apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, ambruk. Ikhlas ira kudu ketok. Koyok omah kae sing kula niki lho, sing apik lho. Masuk madhep rene kuwi lho. Kowe pengen to ndek omah kaya ngono kuwi. Mulane bojomu mbok obraki ae. Minggat no Kalimantan ngono lho, nek oleh duwe aja muleh. Nggih. Omah kae lho iso berdiri kokoh niku enten wesine napa mboten? Jawab, enten wesine napa mboten? Wesine ketinggal mboten? Ora ketok, tapi kabeh wong ngakoni kuwi jasane wesi. Nek ra ning wesine ora ngarah iso ngadeg kuat ngene omah. Lho, untuk diakui jasanya nggak harus kelihatan. Woi, ya ora paham. Ngapunten, kula sing ngomong ten ngarepe jenengan niki enten jantunge mboten kula? Ora eneng jantunge ya mati wisan aku. Kula iso ngomong, iso kuat ngene iki mergo eneng jantunge. Jantung kula kerja jasane gede, tapi jantungku ora pengen ngetok ya tambah elek. Umpama sing duwe jasa pengen ngetok kabeh, paru-paru pengen ngetok manggon batuk, jantung pengen ngetok manggon dengkul, ra rupa-rupa wong tambahan. Usus ketok saithike bahaya dadi ambeien, bahasa Inggrisnya the double, dan itu harus dioperasi. Mulane lek nek wong senengane ngetokno jasane kuwi wong double sing kudu dioperasi. Ben ngapunten bahasaku kasar, pengen sing halus yang ngundang kiai sing bangsa halus ngono, demit ono undangan. Wes jam 11. Iya sik tak imboine. Lah terus saiki ngene bentuk syukure rungokno to, jare ngajak terus sampun apa terus tak tambahi 10 menit. Tiwas ngenteni bar magrib, sing ngongkon teko bar magrib ya sapa kok ya wis dihibur kaya ngene mang dijak sholawatan ya oleh ganjaran ya oleh hiburan wis ayo tak tambahin nah terus selamat rada dibojone wong kene ra kuat aku ra ngarah iso mati tuwek ya cara dadi bojone nguriku bareng ngene iki ra ngarah kuat aku wis saduki bendina kok wis ngene ngelus-ngelus nganggo ulek-ulek ti nek potonganmu ngene rungokno lah saiki bentuk syukure apa syukur niku tasarrufun ni'mah fi mardatillah, mendaya gunakan nikmat pemberian Allah untuk hal-hal yang diridhoi Gusti Allah. Mulane ayate sing sering diwaca ngeten, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nek nyaut Allah kok kaya wong sambat kakean utang ngono lho. Ya Allah. Ora lunas-lunas ya. Ya aja ketokno ten utangmu akeh aja diketokno. Sing ikhlas. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Men ra ketara nek utange akeh. Wis amene sik. Wasari'u, dan bersegeralah kalian semua, cepet-cepetano sira kabeh, age-ageo sira kabeh. Lek cere wong kluthuk kon gagenan. Ngertos gagenan mboten?
satset kowe wekku kowe nang satset wet meneng kowe wekku tunggale Sherlock mawon kowe kula sampeane dikongkon wet satset aja lemot kongkon gugup kon kesusu susune sapa piye to yo dikongkon piye yo wet satset iki lho kaya wong kebelet ra kena diempet. Selama ini sampean sing model kewa susu ra kena diempet dalam dua hal, siji mangan loro ngising. Iki kula sampean dikongkon satset wet nyang apa ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah tumuju marang pangapurane pangeranira kabeh lan tumuju marang swarga. Kene menuju ampunan Allah, menuju surga dikongkon kesusu, dikongkon cepet-cepetan, dikongkon wet dikongkon satset aja lemot ketinggalan zaman sampean keri sampean kon cepet-cepetan ayo kesusu ayo cepet-cepetan woi selama ini jenengan wis ngoten apa dereng wong sampean iki pengen rahmati Allah, pengen maghfirah Allah, pengen ganjaran, pengen ridho, tapi diceluk ramoro. Bu, kadang nentang cah ngene-ngene. Orang nentang piye wong salat harusnya sehari 5 kali dijadikan 5 hari sekali. Ini kadang kumat diropel-ropel usolli fardhu subhi wa duhri wal asri wal maghribi wal isya'i keroyokan lillahi ta'ala. Wayah subuh gayane maraton, wayah zuhur gayane nang salon, wayah asar main badminton, wayah maghrib delok sinetron, wayah ngisa dolanan handphone. Yo ngono kuwi iso ana kuburan di Smackdown. Hoi coba saiki aku takon Bu ngapunten kula tanglet misalnya jenengan duwe anak jenengan timbali badhe jenengan paringi duit sampean duwe anak terus sampean celuk apa sampean kei duit lah anakmu ora jawab ra semaur ra apa meneng mangkel napa mboten sampean sing banter to mangkel napa mboten yo nemen wong karuan anak diceluk nyoto-nyoto ape dikei dhuwit lho nak apa cara kene cung nduk meneng aja kok moro kok nganti moro jawab pilih ora meneng mangkel napa mboten ya mangkel lah sampean kok gelek diceluk karo Gusti Allah rambo gatekno hayya 'alas shalah iki karo dokternya urung waras wis diculno saya kena ditandani to ora kowe lho diceluk karo Gusti Allah meneng ora ungket babar pisan maneh wis ngene saiki ngene sampean duwe anak wis apa sampean kei hadiah sampai sampean kei duwe sampean celuk lah kok anak tambah bantah cong pa rene jong tak kei klambi anyar tak kei duwe mah rene tak kei duwe emoh ra gadeg kowe mbok apa kira-kira anak cintes ae untung Allah ten donya niki mboten maha penjintes umpama Gusti Allah ki nang donya kok maha pemites wong kluthuke entek kepites kabeh oh zaman gelek kok hayya 'alas shalah ramoro tambah serengen cangkeme sapa ya bengok ember beki kuping hoi nah saiki kula sampeyan dikongkon cepet-cepetan lek nglakoni kesaenan wingi Ramadan wis dilatih kok hoi Bu
Wingi Ramadan dilatih sholat dalu 20 rakaat kalau 3 rakaat. Saiki wis bar Ramadan ngene iki nek sholat dalu terus napa prei? Wingi Ramadan dilatih maca Quran, saniki maca Qurane darusane terus napa prei? Lha kuwi jenenge posone tamat, maksiate kumat. Begitu lebaran ibadahe ikut-ikut buyaran. Ramadan setan di penjara, begitu setane diculno wong kluthuk do kesetanan. Aja sampai mulane sakniki kudu tambah apik, tambah apik, tambah apik, belajar jadi kupu-kupu. Muga-muga sing kula aturaken wonten manfaate. Niki kersane ning Mutik Nida nerusaken sholawatan sareng panjenengan. Muga-muga tambah manfaat, tambah barokah. Ayo kita dongakno sesarengan Pak Abdul Manan sekalian Ibu Raihanah niki keluargane tambah barokah, putra-putrane solih solihah. Maka tenugi kula panjenengan sedaya muga-muga maslahah manfaah barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah bijahin nabiyir rahmah wa syafi'il ummah ala man nawaina wa ala man nawu bi salafun salihun najarakumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna minal 'aidinal faizin as-salimin al-ghanimin. Allahumma ja'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat, sedaya khilaf, kula ingkang dhaif dengan segala keterbatasan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.